sesideman sak bawane. Arepa mau wis bawa ora apa-apa bawa meneh. Iya. Nano nyinyo. Wiwi tani. Kentekan rokok. Aduh, suaranya kok ya mas-masan kok ya. Mboten napa-napa, mau pelayan ta, Mbak? Ini pelayan saking Paraang. Nggih. Tegese le ngos-ngosan ki ora mergo kegiatan liyane. Nggih kegiatan. Lah iya. Nggih. Ora yo kegiatan mangkat tayangan terus dadi ngos-ngosan ngono to. Ora apa-apa. Hani derek sang bakti. Aduh. Napa-napa. Tidak kuat nyawang yang ngebel. Ora. Ayo, Mbak. Guyon kok ya, guyon ki kena to. Kena wae, Mbak. Ning dhuwur panggung guyon kena. Nek ning ngisor wis beda rene. Bojomu duka lho. Priya bagus. Panjenengan ki ya kenal karo sing ngempul kae, Mbak? Ini tepan. Teman. Sapa karo asmane? Mas Dwi. Mas Dwi. Iya. Oh alah, ya bener. Leres mboten? Leres. Oh. Niku Kon gak karo ta? non? Kon gak karo. Empun, bojone dukuh. Oh, ini mboten wani-wani. Mula nek arep nyaingi saora-orane sampean ki lurah. Lurah pasar. Iya. Sowan menyang bendera tung selendang kuning. Aja terpengaruh cangkemku, Mbak. Lah pripun? Cangkemku ki elek. Sik apik namanya. Nah, omah takon sing apik-apane. Lah ya piye aku ya takok. Ah, ya. Sing fokus, Mbak. Lagi bar lulus. Ora fokus mergo dimat-matne karo sing ngempel. Oh. Nek ngempel kok ngemati aku ya. Iki lho. Aja terus ngono. Kae ora kok ngematke cen kira kae. Oh ngono ta? Heeh. Hati-hati to sing fokus lho. Anu lagi bar lulus to sampean? Aja terpengaruh wong lanang. Aman. Musale nek terpengaruh wong lanang musuhe dukuh kae. Ora bae. Allah. Suara kurang. Suara kurang paramono. Neng wasis. Ing wasis Wah kleru kok iki mau nduk. Apa? Donge wong piyai isih urung kenal piyai kakung. Kuwi tembange aja sesideman. Oh, lha apa? Lah wis kebadhet kok dipawani ngono kok. Ben dikancani karo Mbak Yoga ben tulak sarike iki ora di. Ayo bluk. Nah iki tak sepoti. Apa sepote? Nah, sepote apa ya, Nduk? Sampah. Iki soalnya bregil iki.
Sendregil, apane Sendregil? Ayo, bab tembang iki rak sesuai nek karo jenengan, Mbak. Apa yo? Sesideman. Iya, wis ngaku wae. Iya. Selamat malam, Mbak Yoga. Selamat malam. Heeh. Terus kenal adine ro? Sampun. Sampun kita. Iki pernah Adi, soalnya sing ngempul kae yo adimu sak pernah. Kok saged? Wah, iya iso wae. Nggih. Panggung Romarang Bendoro ya Mbak Yoga. Anggung rum marang Bendoro. Tiasulistyo Pijer ngincangake alis Ya. Terus tresno sesideman Rangkep ge. luwih Bagiane Mbak Yoga dangdut. Oh iya. Ki sak pupuh dangdut, sak pupuh langgam. Oh ngono, ora apa-apa, Mas. Iya. Variatif. Ya.